Iki mau kanggo geguyonan. Sembah nuwun Mbak Elisa, ayo tak suwun jumeneng karo Mbak Mimi Mbak Apri. Ya. Kanca ayo kanca. Kanca dayetna kanca Sembrana ayo bepisan Kanca ayo kanca. Kanca sing delantang. kanca Sembrana ayo bepisan Mbak Mimin sing ngadeg rada rekoso. Pun sakniki mboten kula kenjengleng Mbak Mimin pun Mboten, panjenengan Jih. iki wah aset Klaten yang paling hebat niku Mimin Matur sembah Apri kok, gitu. nuwun. Ternyata usia tidak bisa dibohongi. Oh iya. Barang apa-apa anggar bar lungguh ngadeg mesti rada nganggo krengkeng-krengkeng. Oh iya, nek lungguh ngadeg iki rekoso, nek ngadeg terus lungguh iki malah kepenak. Oh, Ya. nek ngadeg terus apa ngadeg njut lungguh. Lah iya, Nek ngadeg terus nggih kemeng lho, Pak. Mbak Apri, Dalam? panjenengan mau mbekta rencang saking Australia leres iki. Nggih. Asmane sinten mbok Niki di-interview ada mriku? ada dua Ada Mbak Ayu. Mrs. Ayu dan juga Mr. John. ya Mr. Miss John. John, Boleh Mr. maju. Ayu, please stand Oke. up. Oke. Waduh, aku Ayu. ada basa linggis ngono, basa Inggris kok linggis. Ya. Wah, nah. Oke. Your mic. Oke. And then Sakit basa Jawi nggih. Ya Wah, ampun. sampun dangu wonten Bahasa Indonesia. Jawa orang ngerti aku. Ora ngerti Ora aku ngerti. ngono ora ngerti. Iso aku. jawab kok. Cek. Mbak Ayu kalih Mas Mr. John. John. Your mic pakai kabel. Asli saking pundi Mas, Mbak? Pernu. Kula asli saking Australia Australia. lan Solo. Solo. Blasteran. Blasteran. Nggih. Solo dan Solo, Australia. Australia. Yang Australia papa atau mama? Yang Australia mama. Oke. Papa dari Solo. Nggih. Ternyata blasteran ki hasilnya apik yo, Cah. Ape. Jadi Bapak Jawa, Bapak Jawa, Ibu Australia. Australia. Jadinya seperti ini Mbak Ayu. cantik. Welak. Lah kayak bapakmu Jawa, mbakmu gibas dadine. Sia-sia. Dadi anoa kok. Anu, Namanya siapa? Ayu siapa panjangnya? Ayu Ningsih, Larasati, Hancock. Hancock. Hai, Ayu Ningsih, Larasati, Hancock. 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 Wah. Ya. Jekok. Oh, hoki merek kompor, hok. Ayu udah lama kenal gamelan? Sudah, Sejak saya mulai sejak 10 tahun. 10 tahun. Ya, mulai main tapi Main sebelumnya gamelan. udah sebelumnya udah dengerin setiap minggu sejak lahir. Oke, sejak paling suka pegang apa gamelannya? Biasanya suka peking. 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 Oh. Biasanya suka pegang peking ya. Kalau aku tutuknya gong paling. Terus Mr. John, Mr. John, please. aslinya dari Aslinya dari Australia juga. Australia. Adik aku. Udah kenal sama gamelan berapa lama Mr. John? Kalau gamelan Jawa baru tadi siang, baru pertama kali main lagi. Baru pertama tadi siang. Weh, hebat. Gimana rasanya Tapi megang kalau, gamelan? Gamelan Bali cukup lama. Oh cukup kenal lama. Iya. Oh iya. Tapi Jadi, biasanya basicnya apa? Musik atau apa? Ya musik. Musik bisa. Ya gamelan Bali itu basic. Gamelan Bali. Nanti ke rumahku Mr. John. Oh. Aku punya gamelan namanya gamelan Gaden. Oh, gamelan. Oh, Silakan diberi. Gaden Kalau kok tertarik. dipamerke. jadi basicnya malah di gamelan Bali ya. Iya. Berarti sering mengiringi sampingnya ya. Kan Lea. Sia-sia kuwi ora leak yo. Lah terus Barong. Rasa serem. iya, Mr. John ini mau Boleh spill nggak sedikit keahliannya Iya. tadi yang dipelajari tadi siang diisi? mau nutuk apa? Mau pegang apa? Kalau kendang Bali bisa. Kendang Bali. bisa. Nggak boleh Oh, pakai iya. panggul kan sini. Oke. Iya. Jadi apa saron atau Kalau ada yang bisa ditiru, mungkin saya bisa saron. Oh, Kalau saron. kalau di Bali biasa pegang gangsel. Oke. Ayu mau pegang juga salah satu lagunya apa yang bisa berdua? Dianya bisa gugur gunung. Gugur Gunung. Gugur Gunung, Tapi Oke. bawa notasi nggak apa-apa. Boleh, ya? boleh, boleh, boleh.
Kecek, oke. kecek juga. Gugur Dia iki. Ya. Nempi, nempi. Pak Apriki ra isin. Sing Australia iso maca notasi kok Apriki ra iso. Oke, mau pegang apa? John mau apa? Ayu mau pegang apa biar bisa ke sono? Ayo. Saron boleh deh. Saron ya. Oke. John mau pegang John ke Saron. Ayu. Ayo mau pegang Rangga. Ya, Mas Peking, Rangga. peking maksudnya peking. Peking, itu kan Rangga. Ayo, Iya. Pilih, silakan pilih. Mr. John Mau- pilih mau di mana? yang mana Ayo, yang ayo. mau dipegang. Iya. Ayu ngomong-ngomong usia berapa ya Mbak Ayu? Oh, Ayu usia berapa? Berapa? Saya 24 tahun. 24 tahun. Salah. Wow. Bocil tenan. Udah selesai S1, S2. S1 sudah. S1 di Jurusannya? Gimana? Di mana S1-nya? Di Australia, di Australia. Australian National University. Oke, ayo seradong belas. S2? S2 belum. Oke. Mau ya. Ya. Tapi barusan diterima untuk Dharma Siswa, jadi bentar lagi bakalan di Jogja lama ini. Alhamdulillah. Yeay. Bisa kita main bareng main gamelan ya. Boleh. Kapan-kapan orang mau main ke gamelan, villa gamelan. aku di Klaten ada villa juga. Main ke villa aku. Oke, kamu di mana? Milih dah. Mau Kayak Peking orang apa? villa, Saron juga? Makom villa. Peking boleh, Saron boleh. Ayo pegang mana? Penaca? Oh, Peking, Ayo garang oke, kami terus. ya. Nah. Ya Mas Apa? Rangga. Oke, gugur Siti- gunung Siti katanya. pilih Mas Gugur Rangga. gunung. Gugur gunung. Ya. Gugur gunung joget ya le. Ayo, kayak apa gugur Siap ya gunung? Mr. John lagunya Mr. gugur gunung John ya. sama Ayu. kanca, ngayahi bojone kanca. Sik. Lah nek bojone jenenge ngamanke bojone luar kota kan ngene kan ya dipasrahi Iya, iya. ngamanke. Ayo kanca ngayahi. Karya ning projo kok bojone kanca. Lah bojone Ayo, kanca kene, enak nih. kene aku ya mung mandut wae. Alah. Sayuk rukun. Kok nyawuk rukun beto. Sayuk rukun. Kok nyawuk. Semene nyawu-nyawu sapa? Apri kok. Ora jelas iki. Sayuk kok nyawuk. Oh. Yo, kayak apa? Udah lu. Yuk. Cek. Liane awan. Banter, Mbak. John, banter Mas John. No. Hayo, ngayahi karyane praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji lalu maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampungin bolopis kontol baris bolopis kontol baris bolopis kontol baris bolopis kontol baris. Lo, yuk. Hayo, ngayahi karyane praja Kene, gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji, telu, maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampungin bolopis kontol baris bolop
Jangan lelah belajar budaya Jawa Mr. John kali Mbak Ayu. Pun elak. Terima kasih Mr. John. Biayi luar ki ngono kuwi nek sinau kok Mbak Elisa. Iya. Aku wis tau jaman aku kuliah kuwi to, anggere sinau ngono ki ora gelem dolanan. Malah Dimatke sik sing ngajari piye. Lah bareng bar nyekel nabuh kok mesti bener. nggih, kuwi diperhatikan secara seksama dulu Ah, baru ah. ditabuh. Sistem belajarnya yang aku suka. Betul. Yang luar biasa. Padahal awake dhewe jaman ning sinau ning STSI mbiyen kan aku rak STSI mbiyen kan. Iya. Kuwi anggere teko gamplan niku Sing penting nek ditutup. piyayi monco ora kersa. Enggak. Meneng wae. Ku gurune Disimak teko lagi dulu. ngematke bar nuthuk kok bareng pas pisanan nuthuk kok bener lho iki lho. Lek angel ku lho. Nuthuk pertama kok bener iki sing angel. Niku lho, ngepaske lho. Ora kaya awake dhewe coba-coba, bener ora. Lah tutuke sing kleru. Mungkin bisa nembang Mbak Ayu. Napa? Dikit aja Belum. apa? Nggih. Napa nembang napa? Mau nembang sekalian Di Ayu atau Mr. John? Enggak bisa. Belum bisa Daure ya. Lek. Oke. Oke. Wening gamelan Bali Mr. masanya. John. Coceng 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 coceng. Coceng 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 coceng. Hilak, guys. Sembah nuwun. Perahu Saged- layar. Perahu layar. Oke. Iya. Ayo diladeni. Oh ya, ayo. Mr. Ayo John perahu nggak layar nyanyi yuk. nggak? Yo, perahu layar. Oke, monggo. ikut nyanyi. Oke. Oke, yo. Maaf ya kalau ada yang kurang Oh, cocok. tidak masalah. Ora apa-apa, Mbak. Ora apa-apa. Kamu ora udah apa-apa. Wis yayi ngono kuwi nyanyi kleru wis biro ora masalah Ora sing penting ayu masalah. ati. Ester cover. Jenenge kan ayu to cah mangsa aku. Jenenge ayu kuwi sing penting ayu ngono lho. Kaya aku suaraku Kowe bosok. ngopo doting prenguti ngopo? Wah. Penting cantik kayak Dedek. Dedek sapa? Ayo. Ora nyebut. Ayo. So nek deputo Pak BG cek ngono ya iso ora kudune ya. Ora ngene iki monggo nyeneng rasa. Iya. Ora tekan dindi wis ta. Iya. Aman-aman. Iya, aman. Bu BG. Ayo diaturake ya. Iki enek sing ilang berita kehilangan ada ditemukan KTP atas nama Jumadi, tempat tanggal lahir Boyolali, alamat Menjing, Pandean Ngemplak. Nggih. Monggo ingkang kagungan KTP atas nama Pak Jumadi saged dipendhet wonten mriki. Iya. Nyo Mas disiapke mbok penane sing mendhet. Iya. KTP iki penting ya. Iya. Nah. Yo, lagunipun Perahu Layar. Kaya ngapa? Yuk, dados. Ayo yo. Heeh. Go! Bareng Mas Novel nganggo kendangan rangkep terus jogetane ya rangkep nganti kaya wong ngopiok. Nggih, Tapi apik, aku seneng. dijumbuhke kendanganipun Nggih. ngoten. Jan jos tenan sak jose. Terima Aku kasih ya Mbak Ayu. Terima kasih, Terima kasih, Ayu. John. Terima kasih, John. Mungkin lain kali bisa main-main ke Klaten, nggih. Ya. Iya. Pun mengke kula ajari nek. Oh. Aku wis kenal 20 tahun ora dikapak-kapak kira diajari kok. Agak ketu bisa diajari. Ngajari kowe bongkok. Ngono diajari mbak Ciladan ra gelem. Ora. Ngono kaya Mesa Mary lho. Iki ana talenta meneh Mbak Apri, Mbak Elisa. Sinten? Mbak Cynthia. Mbak Mbak Cynthia. Putra dalang tur bapak niki tukang nganggit lelagon. Oh, mencipta lagu ya. Wah, juara. Om Jungkung Darmoyo ki nek ndamel lagu, wah wis iso nganyut kae mulo aku pengen
mempersilakan Mbak Cynthia untuk menghaturkan lagu Made in Bapak Kane. Ciptaannya bapakipun. Ayo adik Cynthia. Yo Mbak Cynthia. Adik kene. udah mulai sekolah. Oh besok Sabtu sekolah ya, tapi pulang jam 10 nggak apa-apa. Awah. Besok Kalau ngantuk nanti izin Jumat. aja. Besok jemuan. Iya. Oh Sabtu sekolah sampai jam? Sabtu nggak sekolah. Besok jemuan. Oh Jumat toh Jumat. Besok kamu Jumatan loh ya. Insya Allah. Tapi Mimin ki sregep lho. Nggih. Anggere jam 11 wis gawe status kok. Mas Yodi tite cilik tetep kudu Jumatan. Yang punya titit Jumatan. Iya. Titiknya kecil Jumatan. Titiknya lemah Jumatan. Kok intinya pun jangan ada alasan, yang penting deh kuwi. Apik ya. Ya masa lucu tapi mengingatkan gitu. Lah kuwi apri ditindakke ra nek ngono kuwi. Pripun? Aku nek di status karo Mbak Mimin piye sampean? Reaksi sampean pripun? Reaksi kula nggih kados. Ya terus kesindir ta wong kula ya duwe. Meskipun lembek. Matur sembah nuwun menika ingkang nenggani tasih kathah. Alhamdulillah. Saking Klaten kathah wae Oh, nggih. ugi ketinggal Pak Lurah Klepu Ceper. Pak Lurah Pak Mustofa Nggih, lho wae matur ugi nuwun. nenggani, tapi kok pun ilang. Nggih. Enggak tak bareng boleh Pak Mustofa wae. Iya. Monggo, napa ngaturke napa? Mbak Apa? Cynthia. Lungiting Sing lagi katresnan aku gandrung. ngetrin apa sing di viralke karo kanca-kancane kono napa? Waduh, lagune? dereng enten sing sepira. Lho, enten lho. Aku gandrung Napa? lho. Aku Firman. gandrung. Aku gandrung. Iya. Ciptaane bapake. Aku gandrung Cynthia. Coba-coba. Nggih. Suarane jan sak trah kok padha suarane Mbak Cynthia iki. Sinten? Sampeyan ki lho. Kok sak terah kali Ya sinten? karo maksudnya dulur-dulurmu ngono lho. Gombang. Yo oh, Nah, sak ayo. terah. Lagunipun aku gandrung. Nggih. Yes. Oh nggih. Pun paham, Mas. Aku gandrung Nggih, iki nggih. lagune kuwi. Nggih, nggih, Pak, nggih. Oh, Aja guyu-guyu iki jangan apa? Ampun duka nggih, Pak, nggih. Ora Ampun, nesu. nggih. Lagune iki aku gandrung. Nggih, nggih. karo nggih. juragan kok do nyemoni to, jane berarti kayak aku dibisiki apa? Kok. Ya. Aku wis ndodok lho cara disip ora dipercaya ta. Iya ra, iya elok. Kataman wirang roh Wong ayu pun kakang lagi loro kataman wirang rong wong ayu. Apa ra kelingan nalika jaman ning segara? Iya. Ngopo? Wis meneng. Bagong entuk gugu. Iya, Mbak. Nek wong gandrung ngirina wong wis ora karuan genah ya. Turu ya ora kepenak, turu miring ketok nemplek tembok, mlumah ketok leneng gedhe. Wah, mengkurep ketok ganjel wis ora penak-penak. Nek pun ngalami niku saged cerita nggih Pak nggih. Pria pada watu raimu kok. Delah pengen ra ketemu malah ketemu terus. Delah kadang getheng ngono malah ketemu terus. Diriwangi bengi-bengi nggo radio iki ra ngono. Nyetel wayang. Jano senengane wayang kok. Ya. Goreh ronge. Putih jo rambut-rambut. Wale, rambut jo putih-putih. Mung kudu sumandhe
Lho sak duwe sak ganyutke lho Lek. Lho, Mesti iso njiwai wong lingrang sing nganggit ki bapakane kok. balik-balenono Mbak sing pas. Duh. Nek dibaleni ra iso. Ya iso. Dong. Kuwi duwe cah nakal nek kuwi. Duh kok temungkak nek kuwi. Yo, baleni ra apa Baleni sing duh. Nano saka kuwi. Mongko sumanding dahnis Sama ki mau siapa? Sukimin. Aku nggak suka seperti itu. Aku nggak suka. Kamu itu gimana sih? Bapak ini kok pengen golek bed cover lah ya. Kono neng Ndak pedan dadi. kono. Ndak Kok bed dadi. cover neng pedan kono ae. Ndak tindik bocah-bocah. Kok apik men bed cover biasane mantol kok bed cover. Mantel apa? Wong terpal kok mantel. Wong sakduh kok malah market ratapan. Wis rasa nganggo tak dadu. ngombe sik malah. Wah mari. Ambe. Yuk. Kuning nyawa jimat ingsun. Mangga Mbak Cynthia, aku Iya. gandrung. Aku gandrung. Ngancani kene to, Lek. Iya sayang. Alah, Wah, wis mari. Cak. Mung mergo sakduh mah terus dedek berontak. Angger wong Ora iro. berontak. Angger iro wong ayu kok jarike sesak iki. saya esok kok saya mari. Lah ya kok nakal. Ayo jelas. Yuk. Semanismu tak tunggu wong ayu suara harammu tak atur lah enggal ulungna astamu ko ingin tapong sliramu tak suwani mas tumuli prasaja sapa asmamu wang Aduh, biyong aku gandrung mring handika dani mas jimat kawula lakan ana turut ana tamben ana kang nandang lara asma Neng ngrasa pating trecep truk. Wah, jan. Wah, lah Gusti. Mau-maune piye to, Truk? Lah iya. Dadi gandrung ki mau-maune piye? Ha iya. Mung sak goncengke ndak esuk kok dadi gandrung. Gusti Allah, Gusti Allah. Ha iya. Hah, tenan kok.
Aku anggere krungu lagon slendro miring niku. Lha printing lah ya. Wah, aku nek miring ya seneng aku. Kok gandrunge mula bukane rak macem-macem to, Le. Oh nggih. Saka goncengan we pendak Dadi esuk. tresno. Dadi tresno. Saka Iya. tuku sego gudangan ndak iso Nah, ketemu. saka bareng ngeterke sekolah anake terus petuk. Lah, Dadi kanu ngono Iki sapa to iki? Iki sapa? Pakde Panu. Oh ya weh. Ya, terus kaya ayo. SMKI dadi seksi. Wah. Oh anu. Gareng. Wis rasa nggo gareng ya sekarang. Kok malah Cangkeme elek kok kok gareng. diperjelas. Aku kuwi nyemak bontot kuwi. Lah iya. Oh lah iya. Ayo, Mbak. Nano. Wala gareng. Yuk. Belahan dadaku nolih Doni mas citramu katon lumantan tanda tresnaku tumuju sliramu tan luntur salam Iya, Bagong grup lho ki. Iya. Ya. Manismu tak tunggu wong ayu suara lembut tak tentu lah enggal ulungna hastamu ku ingin tapong sliramu asik dangdut ke ya penak ya Degol ki ya Kecekel novel iki piye-piye penak wae. niki pengendangnya Jaipong saking pundi Pak? Piye? Pengendangnya Jaipong saking pundi? Wah, gila siang. Iki statusnya ya single, Mbak. Wonogiri. Single. Oh single. Single. Ning wis tahu, wis Kuwi tahu. sing mlakuke ora tangane, Mbak, ning Lah napane? rasane. Oh rasane. Power iki dari dalam, yang paling dalam lah. Dikendangi Mas Nopal ya urip lho. Lah ya urip lah. Ya kentul. Wah, nyeneng kowe. Pengendang entekke menghanyutkan kok kuwi kok. Mung dijamile kok ya urip ya. Maksudnya piye menghanyutkan ki? Wah. Biaya ngger ngono kuwi malah siji novel loro seblak. Wah. Aja nyenggung bontot lho, bontot ki urung tau ngerti sinden lho. Ayo. Dereng. Jare adikku Yoyok bontot ki ora tau kenal sinden kok. Ayo. Boten Gombal lama malah. Melu madang arah nyusul winang nek cerewet. Malah terbuka lho. Iki di streaming lho. Skip no. ayo Mbak sing penak. Enak. Iya, terus ya. Kandhane kendangi Mas Nopal iso urip. Lah ya urip. Mimin kan mau urip ya. Kala-kala. Jadi mboten niki. Jadi dong. dong. Nanggung no kok iya maming. Puyeng sih. Tak suwane Mas tumuli prasaja sapa asmamu wong kuning lakrana turutana dah nimas dadi ajape
mandek. Ngatur tempo, Mbak. Oh alah. Biasane ngono kuwi. Asem, Bu. Nes pengalaman mandek. Kowe tanggor anakku Prisa asem, Bu. Ben suwe. Sapa ki? Langgamipun menika kersanipun dangu. Mimin menang iki. Dangu. Kowe jan pikir amus ra cetha kok Min wong tuwek dadi tuntunan kok. Yo dituntun apa njaluk tuntunan? Ora jelas. Wis jelas kok sugi men. Apa aku? Sono. Apa? Rata celuluk. Kowe iki dadi wong tuwa kaya aku kudu ngomong ngono. Kowe karo aku kudu nyawiji. Ora? Pokoknya gas ngomong. Lah iya. Wah, arep melu bocah-bocah iki genah ra nutut. Mboten nyandak. Lah ya mung mengestoni wae. Iya Nduk, tak pengestoni Nduk. Ngono. Tuturi. Mangga, Bu. Lah, ngono. Aduh piye aku. Ayo, ngopi ayo. Hatiku jane mesti makawula. Lakan ono turutana kambenana kanannya lara Berarti kopi ya. salahku kok mandeke ping 17. Papat. Dasan goyan koplok lek men kok murine anu oplok. Dewe-dewe. Anu kaya kae lho, kaya sing kene. Pancen telu iki bagian swara, bagian kelusan, bagian pengocok perut. Pengocok perut. Oke. Pelawak. Oke, baiklah. Terima kasih Mbak Mimin. Pengocok perut pita pelawak iki lho, pengocok perut. Omonganmu dhewe lho Min tadi. Melet sik. Bosok aku. Yuk. Pon nggih. Belahan Nuli done mas citramu katon lumantan tresnaku tumuju sliramu Sik. Iki apa to? Oh, bonang barang melu action barang iki. Nek kelegan ngoten niku no Pak Rinto. Wah, iya. Ayo wong kaki wong senine dhuwur. Iya. Senengane ya seni. Iya. Mula ya aku suwuke mak. Wah, ketok lim dhewe. Iya. Wong anggere dhewe iki nyeni. Iya. Novel ki anggere blangkone wae ya dhewe rak ya nyeni. Oh, men darane ketua. Anu kok aku krungu kabar jare arep duet novel ki karo sapa? Iya. Engko sik. Goleki jaragan sik ya. Ingkang dereng jumeneng kala wau. Aku tak nyuwun Mbak Winanti sik iki jalukane Mas Jaihong Juwana. Uga Mas anu iki sapa? Pak De Yunanto. Lan uga Mas Mul MC nderek nyimak ngatur nuwun Mas Mul. Mas Pujianto Purwodadi, Mas Joko Lemah Ireng ing Papua, Mas Joko Santoso Kasinung nyuwun lagu Kesayangan. Wah. Oke. Ya Mbak Winanti yo. Oh iya. Ayo Buwin. Ora Lestari to, ora. Kuwi Sing kadang sok nyanyi lagu Kesayangan badhe pirsa pencitanipun ingkang ngasta dalang menika ingkang ripta. Nggih awan-awan menika. Pencitanipun lagu Kesayangan. Penyebul Pak Bagong Darmono. Nggih kula mang damelke lagu nggih Pak ingkang jumbuh kalian karakter swanten kula. Judule Mari. Nggih amin. Ya iki tak kintenake uga Mas Slamet WMC Karangnangka Klathek. Wah! Kok bengok amet bantere. Aku halus kok kowe banter lho. Lah iku melor kula kok. Tanpa nek Mas Slamet iki ya ora gayeng. Wah, ndak nek YouTube mesti mbok dalange aku, Dik Tantu, dalange siapapun Pak Slamet iki tetep hadir. Kok dhewe Mbak nanti mampir saya hadiahkan sebuah mie ayam. Aja lali bar iki ke sepeda ya. Nggih, usianya masih 5. Heeh, satu lagu sik. Ya. Yuk Apa niki? lagune.
Kesayangan. Oke. Ya. Monggo Mas Slamet Nanti. wilujeng midhangetaken.
meriah tenang. Jos Sian jos tenang. nganggo sagak keri